sasana paregian. Kula sak kanca saking Larasati amung derek ndedonga pamuji. Mugi lama panjenengan saking pergi ngantos mungkin dalam suwang-suwang boten-boten pringga bayaring marga. Wilujeng tanpa pampeng rahayu ingkang sarwi tinemu widodo kalih sinering sampikala. Nuwun mriki sinambi lajengaken lampah adicara panglipur ulun-ulun kalajengaken malih lumantar kula sak kanca saking Larasati. Rami lumantar mriki kujuk dhumateng sedahanipun kang sampun kepareng rawuhan mriki sinambi nenggo. Yes, toyo kadang sinoman nika nembe bersih-bersih. Linamaran lumantar kula sak kanca wonten ing mriki saking Larasati kepareng gadawa kalasaken unggal atur tembang. Yuk, yuk. Diaturke lagune kene sapa ki mau? Heeh, Mbak Risma, nuwun semoga Mbak Risma. Yo. Dipun aturaken lumantar Larasati. Saha KMS Audio Sound System. Tinimbalan malih Mbak Risma. Menika sinambi nguntapaken kondoripun besan sutresna sak pangombyong. Derek dedonga mugi lampahe panjenenganipun sedaya tansah manggihi kawilujengan. Saged pinanggih kalian keluarga kinasih wonten ing dalem sewang-sewang. Nggih. Iki dipun aturaken setunggal boko setunggal lagon. Heeh. Iki Mbak Monika sida arep nyanyi apa ora kowe kok? Sida nyanyi ra lek elek. Oh. Ya ora apa-apa. Iya. Ya, kedayan gedene saking rasa sayang, ya, saking Larasati kunjuk dhumateng panjenengan pun pamengko gati. Yo, diaturke lagune ana kesayangan, Mas. Nah, iya. Ini duet karo adine. Penjalukane Mbak Monik. Mas, iki pripean ngono lho. Kok pripean? Pripean ki saudara ipar. Kembali bareng Larasati. Kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu ibu mertua goyang dulu. Ini ibu mertua.
untuk Anda. Mbak Vindi, ayo joget. Campur sarinya Ungaran punya. Yang di dapur ibu-ibu bisa goyang dulu ya. Yang masak bisa goyang dulu. Goyang dulu karena masak. Goyang dulu. Kambas kesayangan Goyang apa rasane ati iki Suwe ra krungu power temu Bingung rasane nandang rindu Jeffrey goyang yo. Mau rung joget? Mau rung joget? Oh, oh. Yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan. Yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan. Terima kasih. Mbak Monika, teman-teman dari apa